Mampir bakso mana lagi? Bakso nih Pak Sampur, bro. Bakso tetelan, bakso lontong di Daliwangun Studio. Nah, ini. Mampir, lokasinya di pinggir hutan. Perjalanan dari Waduk Gondang Wego ke arah Kembang Bau. Nah, ini. Ih, bakso nih ya kayak tetelan nih. Ah, dibulak kok. Wongkol-wongkol bakso nih. Mantap, bro. Boleh kontrol gede ono, cilik ono. Ini Daliwangun gitu. Pasien. Oke. Okay. Oh, ini Lawangan Agung. Lawangan Agung Sugio tak pikir Daliwangun. Saetane Wigo iki. Nah, iki. Saetane gede-gede. Iku sing pentol tok, iku mbak apa? Iku sing pentol tok sing kuning. Iki sing kuwale iki. Niki ha iku Yudan sing ana kuningnya. Gede. Iya, gede biar wareg. Aku tak sumpah. Ya sak dihabiskan aja, nanti ande makan aja. Aku bentol kok ya. Duh. Ya iki. Ayo, nang cepetan iki. Eh, kok gak tak iku dagingnya di kene ya. Aku nih kantor dagingnya dipangan aja, tenang aja. Yes. Asik ya makan. Aish.